Ayo lho, aja lali lho ya. Ngilmu iku kelakone kanthi aku pite wale. War. Kok kon aja ngisini biacok ndasmu kok. Kok ngisi-ngisi kok. Ayo mana tak tampeki lho kon. Sing apik. Aku jane api lho, Mas. Ayo coba meneh. Lah iku mau piye kok iso? Kok iso pas lho angkatane pas lho. Tingkahe gak karu-karune. Mas Kuko. Mas Kuko. Ah ya ngono sih. Iki jajal Mas Kuko sing dijal. Sing kuwi. Yo ya. Kowe matane siji lan siji Ayo iki kuwi selempang. balik rene. Slitu ngono wisan. Ayo. Aja kaya ngono to. Ayo ngono. Nek kowe iso ngregani atiku, tak paringi. Pare. Apa ta? Aku tak lewek. Ayo ndang ngono. Yo, aja grogi senajan tawar nggawa celurit tenang. Konsentrasi. Iya Mas. Kowe ada nggawa celurit barang apa to, Pak? Ketoke ya gone minder ya. Iya. Koyoke kowe. Kayane ya gane minder iki. Soale sinden saka luar negeri lho soale. Ndang. Ngilmu siap ilmu iku kelakone kanthi laku iki wale dah rampung ya ya ampun, Ji, Mas Dos. Dalam. Unyeng-unyenge 6. Ya ampun, Ji, ro, lu, pat, mo, 6. 8 nak. Ji. Mo 6. 8. Oh, patlik. Kok tak keramasi ki? Kuwi jane unyeng-unyenge wong apa unyeng jaran. Wong kok unyeng-unyenge 24 kuwi lho. Oh alah, koyok semangka tanpa biji. Kebangetan. Kok bentet to yu? Bentet. Ketat apa dhisik? Iki ta? Iya. Wong iki pas anu ke grahana matahari lho. Aku mlayu-mlayu kedatap anu. Dinggo tuh. Sing apik. Dinggo, ke properti kok kowe. Dosa aku. Dosa. Aduh. Nyuwun pangapunten. Apa Dosa. Kwalik, ndase kwalik ngono lho. Kok ngawur ae kok iso. Nang kene kaya brimot. Saya Komandan Klepon. Peleton. Semua masuk basiran. Barisan. Kok iso basiran dasmu ngono? Nek ngono kaya apa? Nek ngene kaya Puntadewa. Nek balik rono. Bokong kethek. Iya apa enek to sinden kok bokong kethek. Sindene sinten? Bokong kethek apa ya enek. Asline jenenge sapa? Endang kulino dimongso. Dimongso sapa? Ingkang kersa para yoga nggih kena. Apa doyan to? Nek pas mendem. Kula menika pesinden jagani wong sing mendem-mendem niku. Nek ra mendem kaya kalu. Saiki sore nek wong mendem Enggak enek. Jawa Timur kok. Alah, kok lapo. bolak-balik iduke ta, Bu? Ketoke meteng, Mas. Umur ngono. Wis pira jane ya? Wis ketoke telu mlaku ngono, Mas. Iya karo jaran kok. Papat mencolot. Wong resegoe balik. Iya ya panjen ngono. Ini nek lontong bablasan. Badhe anu bangga Bu anu Mas Dos. Nggih, Mbak Yosi dan Mbak Diana. Ya, Mbak Yosi, Mbak Diana. Ayake 8 Mas. Ya. Hei. Mbak Iin lo terakhir iki kejutan ya.
Para adik-adik nika meguru dumateng sinden senior, monggo taken pengalaman-pengalaman pahit, pengalaman-pengalaman manis. Mbak Yosi kalian Mbak Diana monggo kula taken rumiyin. Diomongi yo sing apik. Dituturi putu-putune kayak Ini lho contoh. nak ya, monggo ki rak sik Gimik make up piye yu? generasi penerus. Make up. Nek anu make up sampe ya, tapi sik rada apik aku sithik. Iki cara sak ngisor sak ngisorku. Iya. Jian. Wong iki mencorong mawa cahya. Lagi Mawa bathok. Dadi pesinden nek sik latihan ya. Kuwi ora kena mangan sing anyep-anyepan. Kaya to. Es kuwi ora kena. Kaya ta. Lumut ya ora kena. Debok ora kena. Mengganggu marang kesehatan iku. Iya. Ora kena. Langkai alung adet ora kena. Ora kena ngadeg. umpamane terlanjur nglangkai ngono piye? Ya ora iso to, Mas. Oh, kecantol kaya. Wong iki mbok ya sing ngerti. Yosi kowe takono Yos, Dalam. takon pengalaman apa? Nanti kados pundi Mbak Yu endang kulino dimangsa. Aja nyeluk Mbak Yu. Lah terus pripun? Kuwi engko sirahe bledos karo Yu. Lah terus pripun? Pripun Mbah Kong? Bakung untung pucet kuwi. Ngene om bakung ora menusuk perasaan hamba. Ya. Ampun nesu Pak De. Wis mudhun lho iki mang Mbah Kong saiki Pak De. Wis ngene dadi keruan ya ta. Ya. Wes makara marijan. Saiki gak rusuh. Pripun kabare, Dik? Ape? Syukur. Pinarak mangke. Kados pundi Pak Bayan kabaripun? Sae. Kula wau bar teng kecemotan. Korupsi teng kecemotan. Koprensi. Apa? Koprensi. Oh nggih. Kosok korupsi. Jagung tanduran pripun Pak Bayan? Nan? Jagung teng Tegal Sawah sing wetan niku. Sae sedaya. Kula rabuk nih. Ngangge rabuk napa? Granul. Dedi. Pun kabare yo. Anu ngene lho, Dik. Anu kowe dhisik ya sik ning ngono ket. Neng ndi? Ning ngono. Ya wis tau pengalamane wong loro aja. Oh ya padha ning ngono aku ya tau ning ngono Kok iso gedhe-gedhe ngono ya? Asli. Ya Mbak Iin karo Mbak Iin, Mbak Yosi karo Mbak Diana. Ngaturke bawa dirombong ya. Engko dilebokke apa lagu sing kepenak. Heeh. Apa arep bawa apa? Bawa apa, Nak? Nggih dandang gula. Dandang gula. gula. Ya, Telok wong loro ya, barang. cah loro. Rada majune, rada majune. Menono bedane antarané sinden temenanan karo sinden rai ula ya. Kang kula ora sing ngilmu iku Niku ku. kalakon. Hei. Sari. Pelok nggih. Ayo Yos, kowe didhisiki ya. Wajah-wajah baru. Jine anak telu, jine di semester telu ya. Terus SMKI. Oh iya SMKI kelas telu ya. Inji. Rasa madu Pripun menurut jenengan Mbak Endang suaranipun? Sae. Ah, sae. Jan ya. Kaya suaraku biyen. Kula menika mari kakan miskram lho mari gini kene. Elek. Mas kram niku liwat pundi lek jenengan ki? Silit. Ngerti. Bener kae, Mbak Endang ki wis kram gara-gara dicak-cak jaran ki lho wis kram. Kok iso Ya. Yaktine was. Jamune uler iki cah iki. Lah kok ngoten? Terus to. Iya. Diana, ya. Sing seru popere.
Tiru Mbak Yumu ki lho suarane apik tenan. Ya, Caca sinden rai ulo ya Caca. Yang apa suarane dipadake men kontes. Ya. Ya. Aku janji tanggapan terus kok ngantuk. Iya. Ayo Yas, kowe Yas. Rasa sedakep pengen apa piye sok mbene nek wayahe ra sedakepke kok. Urung wayahe kok sedakep ae. Sedakep tangane dhewe ya senen. Do sentimen. Ya. Kowe nang kene iki statusmu nonton lho, Yos. Ha nggih. Iya. Lah terus lek nonton pripun? Yo sesuk ora ana hitung-hitungan. Aku melu mulih nyang Tegal. Ya, ora apa-apa. Kanggo pakan lele. Ya jet. Heeh. Kang wangi Cengkoe kemenyek. Manggon Cilacap iki penonton ujan. Wah, stop banget ngwacunge jempol sikil. Pengen nungkak. Ning bener sampean kok. Pripun? Mbak Limbo tenanan nek nyembang gayane ya beda. Nek aku kok janji nembang ya biyen lho. Piye? Karo galuran usuk kok. Malah kaya monyet. Ayo Diana. Ya, mike cedhakke. Nah. marak sarwing Biyen Mbak Yumu melu aku 3 tahun. Saiki genti adike. Ya, muga-muga betah nang kene ya. Injih amin. Iya. Awakmu ketoke kurang jamu. Kaya yu dhisik nom-nomane esuk iku mangan kroto sak cepuk. Ngono dadine apik Sore suara. jangkrik. Sekedap Mbak Diana umuripun pinten to? Kula 17. Pinten? 17. 17 tahun. Injih. Sudah M apa belum? Kok tanglete ngoten to? Jawabe piye? Wis apa urung? Sampun. Oh, itu penting banget masalah kesehatan loh gue mau. Ya nggih. Iya. Lah kok barekan karo aku, Pak. Kono 17 sampean 71 sih meh Barakan apa lho iki? Kok iki barakane sapi lho. Sinden kaya ngene potongane tawon ngemit. Gitar. Ha potonganmu kaya kendang kosek Jawa Timuran ngono kok. Dibongkol Kok dipucuk. kenyih. Ngi. Engko aku nek kadung ngombe jamuan singset yo ngene iki. Kok jamuan singset. Iki mari sik jaman megar kok dadi ini ya awake gedhi. Terima kasih. Jamu. Makasih. Ayo, Makasih lho Diana. Mas Dos. Ayo. Ayo Diana. Ndang Kang. Duh, duh, papa. Ya. Ngeno. Neng ayu kowe karo Mbak Yumu. Ya. Ayo Yas.
Ayo ngulet Yos. Iya, ayo. Mugi Nah, ngene. Ya molet. Diana, mundur. Nah, terus. Aku tak rene, men iso nyawang Pak dalange. Walah, bisa. Jeli aku nyawang kowe iki jan. Ada pati mele. Ah. Kang nedeng nandang ngepre. Ya, wis Dian. Yes. Antu obangan. Oh. Kaya yo pilatul. Yo, buka saking celuk. Ya, kelinci ucul dados. Gambyong ketoprak arep main iki. Kendang dangdutnya siap.
Ya, bagus. Terakhir Mbak Iin dengan kedua pendampingnya. Iin saka Jember jingklake nang nggon Banyuwangi, Cak Kirun. Monggo. Ya, gelang alite kaya ngapa. Gus perhatikan Birama Gus, perhatikan dinamika irama. Jangan asik dengan sendirinya Gus. Ya. Ya. Oke, Mbak Iin. Nganjuk. Yes. Kowe joget aja sekarang. Nganjuk. Lah ini nganjuk. Ya, nganjuk tangi nganjuk. Lanjut syaratan. Kok koyo Ya. Siji niki kok kaya bojone Seno Gumelar ya. Nggih nganjuk niki. Oh, nganjuk. Kancamu kan. Kang asma sinten, Mbak Iin? Kula Triyanti Oh, kang Triyanti. kula wingi nderek panjenengan wonten. Oh, Sidarjo. Kula Panglong nggih. Lah setunggilipun sinten menika? Anjir kula Mina. Oh, Mina, Nggih, Iwak nggih, Iwak. Oh, Iwak nggih. Kula Endang. Ora takon yo. Nyun sewu Mbak Limbo. Iya. Derek ngaturaken selamat hari ulang tahun pemerintah Provinsi Jawa Timur. Yang ke Lah niki. Nak. Ugi kagem Korps Pegawai Negeri yang ke-39. Mugi-mugi singkatannya dudu Korps Pegawai Negeri. Napa? Korps Pegawai RI. Oh, nggih. Ah, nggih, enggak. Nggih. Nggih, wong niku kan nggone salah lan luput to. Nggih, leres. Nggih. Dados nek klentung nggih nyuwun ngapunten ingkang kathah. Mengke kula ingkang lebetaken, kula mangke ingkang leresaken nggih. Nggih. Ya bawani sik. Ya si sapa ora bawani? Kowe iki apa-apa ora iso. Iki aja nyingcing ngono ki lho ketok mangsane. Aku ta? Iya. Ngelmu. Banyuwangi. Neng nang neng nang neng nan nen nen nan nan nen nan Oh bulan andung-andung ta iki? Radalah ya. Tahu ta? neng nang teng neng nang neng nang neng neng nang neng Wah, hebat presiden Banyuwangi yo. neng nang teng neng nang neng nang neng lagu masuk neng nang Sik to. Lehar nyanyi iki kapan? Janjar ning nyang. garapan kok Iki iso digarap tenan iki. Ya. Langsung napa ngangge bawa? Bawa ini sik ya. Kowe kok aja sendian gedebok. Sindene kaken ya singgat malam. Ayo Yos. Ya. Biasane ana trinjele iki. Ya Gom, tak gaweke trinjel. Gending pelambyangan. Mas Ndus Alam. benjang napa ten Banyuwangi mesake lho dulur sing mepet wetan Oh nggih, tanggal 1 Desember. Oh, nggih. Wonten Banyuwangi. sing mepet wise wetan Nggih. tuh pacitan nggo Nggih. disambangi nggih Nggih. Tanggal 13 November niki wonten Pondok. Tambak Beras, Donanya, Pondok. nggih. Lajeng tanggal 1 Desember menika wonten Banyuwangi. nggo Nggih. disambangi mriko Nggih, kula sambangane mriko. Nggih. Nangge dagelan mboten Mas. Ora. udan Ning ketoke kanggo dagelan niku ora nganggo sinden rai ula niku mboten. Mboten ngangge kula. Ora. Usul. Kesasar. Nyarambai
Asli karo ora asli iki beda ya suarane. Nuswantara. Ya. Jayus, mantune iki. Yanyu wangi. Sik, aku tak nyambat Mas Petruk takon joget. Ya. Kulon gunung hetan segara. Lar lan kidul alas angker. Kaliwyan liwyan Ya. Belambiangan. Liwiyat. Belambiangan. Ojo takon susah seneng nganti songgo. Tanah endah Melaring. Melaring Taman Sari Nuswantara. Gus. Yo.
gara-gara engko ya. Nggih. Nggih. Kepangge wonten ingkang wigati Mas Dus. Nggih. Monggo sareng-sareng bersyukur Jawa Timur tetep makmur. Amin. Insyaallah. Nggih. Donga sesarengan Mas Dus kepangge gara-gara nggih. Nggih. Heeh, kok wit tok sakmono kae kate kok. Wulan mulut lairipun. Ya, Gong. Kanjeng Nabi sang guru sejati ramane Raden Abdullah ibune Siti Mekah lairipun ning Madinah madegipun La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin Sigra kang bawa tumingal
rahan tengaran ning suret kong makuru kongko tekatya bu pancriting wayang dugem turang gesti rekata ingkang twaja lelayu satyaki wonten dawuh Kanjeng Koko Prabu Gatotkaca wonten dawuh Wa Prabu Antasena Pakde piye Kakang Anoman wonten dawuh sinuwun Pragata Prabawa wonten dawuh kula wonten dawuh kerik rampit bungkat kimpul wis ora susah dadak nganggo awalan kabeh wis tak kandhakake nalikane para dagelan-dagelan kae mau padha menghibur kuwi ra wis tak kandhani to wis pono to sampun Pragupta lan Prabawa prajurit gabungan iki samaptakno persiapan toto-toto jeneng ingsun bakal mapak kongkonaning Prabu Jarasandha aning tepis wiringing samudra kabeh padha ndedhep sesideman yen pancen wis ana sasmita ndawek mengko padha metu saka gegerembulan ngestakaken dawuh budal dina iki Kanjeng Pital Komoro saking paseban Jawi wong ingkang bala kuswa abra busananira
maju, maju. Hey!